Puwarta sadaya pun poro pamirsa dumugi wekdal samangke kadang tani lahan gesek tasih remen mempengataken lahan kotong kangge budidaya telo sapa nyana mligin ingkang jenis petak kecawir tasih sae telo pendem jenis menika kapetang kiat ngajengi jagawih lan benten Sutariati salah sawane kadhang tanilan lahan gesih ing Sri Gading Bantul ngandaraken saking sakatha jenis telo pendhem ingkang wonten mbok bilih budidaya telo pendhem jenis sapanono petak menika kapetang gampil ngrimatipun oma ingkang padatanipun ngreksa tanaman telo pendhem sapanono menika mboten sanes oma uret patatanipun kadang tani ngawekani ngerbasani pun oma uret menika kanthi ginaken furadan ingkang dipun ginakaken dumugi setunggal wulan ngajengi wekdal panen kathah cara ingkang saged dipun tindakaken dening kadang tani supados asiling budidaya teloso punika gadhahi pekenanipun ingkang sae Kajawi dipun sade ing wujud la saged ugi dipun olah maneka werni jenis mangsaan kadhasto dipun damel ager-ager menapa dene jajan pasar sanesipun supados tanaman telo sapanana menika saged paring asil ingkang murakabi kedah dipun wigatosaken nalika nanem wit-lung menika kedah dipun leti kanthi timbang supados mboten rebatan nutrisi lan unsur hara ing salebeting siti ingkang wusananipun ugi mangaribawani asil panen saben kilo ing pekenan lung pendhem jinis sapa nyana kerto aji kawanewu tumgi Rp80.000 gumantung kalian jinis telonipun Adindugroho lan Wendy Jacksono Asung Palapura